watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nule nang mburi ora. Panos maning jajaran swatane bawane iblis lanat kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sopo-sopo dukane ayo Bayang Dewa mungsumu iki Prabu Bale metu. Watake menungso, ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nule nang mburi ora. Panos maning jajaran swatane bawane iblis lanat kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sopo-sopo dukane ayo Bayang Dewa mungsumu iki Prabu Bale metu. Goleke pusaka kok. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya. Yo. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Nah. Kowe tau ora ana Baladewa nggawa glathi pramuka? Wagu ya, wagu. Ana terus terserah apa. Petro kandang malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Idus kowe. Ora ana, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Engko nek goleki gareng malah rekoso. Yo, yes, anane iki, gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki, apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasa. Aku ora oleh ngentoke omongan, rasa. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Panon maning jangan sekian panon. Iblis anak. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Nule nang mburi ora. Panos maning jajaran swatane bawane iblis lanat kuwi. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke. Sopo-sopo dukane ayo Bayang Dewa mungsumu iki Prabu Bale metu.